Mawas Diri Panglimbang 5 menit dina Senin Legi tanggal 23 Juni taun 2020 kapetik saka Injil Matius bab 7 ayat 1 tekan ayat 5. Sawijining tukang kritik kaya biasane nekani sawijining galeri lukisan. Dheweke nyetitekake lukisan mboko lukisan kang ana, nanging eman pisanan iki dheweke lali nggawa kacamatane. Kabeh lukisan ora luput saka kritike enggo lakune ketuk ing sawijining pengilon gedhe. Sesawangan kang ana sakjeron pengilon mau uga ora luput saka kritike. Saking semangate anggone ngritik nganti entek amek kurang golek. Kabeh sing nyawang lan krungu anggone ngritik wong mau mesem karo pating klesik. Dheweke ora sadar menawa lagi ngololo awake dhewe. Petikan ilustrasi kang ndak jupuk saka sawijining media massa iki sajak cocok kadadekake pancadan kelimbang waosan dina iki. Si tukang kritik kewirangan jalaran tanpa sadar ngudal-udal wadi kekurangane ing sangarepe umum kang saktemene ora dikarepake. Ing waosan Gusti Yesus paring pitutur marang para penderek dalem supaya luwih dhisik ngoreksi diri pribadi, otokritik alias mawas diri sadurunge ngoreksi kawinatesan lan kaluputane liyan. Sajake para murid uga kulina tumindak seneng kritik kaya mengkono, saengga Gusti perlu mituturi. Geneo kowe nggatekake klilip ing mripate pepadamu, dene delegan kang ana ing mripatmu dhewe ora mbok weruhi. Singkirna luwih dhisik delegan kang ana mripatmu, mula kowe bakal luwih permana kanggo ngetokake klilip saka mripat pepadamu. Pancen wiwit jaman kuno makuno wong luwih gampang lan seneng ndeleng lan nuding kawinatesan lan kaluputane liyan tinimbang ndeleng lan ngorek kaluputane dhewe. Kaya-kaya lambe iki gatel rasane menawa ora nyelatu liyan kang kaanggep ora beres. Kaya-kaya driji iki gringgingen rasane menawa ora tudang-tuding ngluputake liyan. Gusti Yesus ngelingake bab banget mbebayanine wong kang bisane amung ngritik lan kritik tanpa aweh pamrayoga lan solusi, tanpa melu cawe-cawe ndandani sarta ora nepakake marang diri pribadi. Dheweke bakal dicelatu minangka gedhang awuh pakel omong gampang nglakoni angel, utawa gajah diblangkoni iso kojah ora iso nglakoni, utawa jarkoni iso ujar ra bisa nglakoni. Dheweke bakal disiri liyan jroning seserawungan utawa bejo-bejane ora kaanggep merga omongane kang amung gedabrus. Mawas diri banget wigati jalaran ndadekake wong wicaksana, ngerti endi kang ala lan endi kang becik, endi kang prayoga dilakoni lan endi kang prayoga kudu disingkiri. Luwih saka iku, mawas diri ndadekake wong tepa selira saengga bisa ngerim tutuk lan driji. Pitakonane yaiku, apa para pendherek dalam Gusti ora entuk ngritik utawa nuduhake kaluputan lan kekurangane liyan? Entuk, jer kuwi banget ing prayoga. Ning kritik prayoga kapratelake kanthi wicaksana. Lan kang luwih penting uga para pendherek dalam Gusti kudu gelem mawas diri sarta tinarbuka nampa kritikan, pamrayoga lan panemune liyan. Para tresna pelem kinasih mawas diri bisa katindakake kapan wae lan ing endi wae sauger ora wegah ndeleng belang blontenging diri. Dandan-dandan diri bisa katindakake kapan wae lan ing endi wae sauger kanthi bungah nampa panemu pamrayoga enggo pacelatoni liyan. Urip bermasyarakat mono ora luput saka sing jenenge sapa aruh, luwih-luwih sapa aruh kang nuwuh ngrembakake urip bebarengan. Reroyongan ora amung kandhek ing dandan-dandan lan resik-resik lingkungan sakupeng, ananging uga reroyongan mbebecik kapribaden. Suwawi sami munjuk,
Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit pitutur lan penget kangge mawas diri ing dinten menika. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.